menungso ora tatanan kowe. Ayo. Begawan Kesawa Sidi kon mundur kon wurung anggone dadi pendhita. Ning pertapan Arga Kudharunggu. Apa apamu aku ora nrimake yen to ngasih sinuwun Prabu Karna gawe cintrakaning sesembanku ya kuwi sang penemban Kesawa Sidi. Apa apamu? Aku ora nrimake. Ayo Kurawa 100 bali bakal tak gulung genderamu. Tak rungkat kabeh gamanmu. Oh, babu. Ora menake Begawan Kesawa Sidi sartane Wahyu Mekutara Maja takon dosa. Mung suwe Kartomarma. Ayo. Ndak ulungke Begawan Kesawa Sidi waton wis gemlundrung sirahe Anoman. Wala taala. Leno pangindapun tebak dadamu lakon randha bojomu ing kene marganing patimu Kartomarma. Sandha siramu yo. Hoi. Oh ya. Ayo. Acat. Aduh. Oh. Ayo. Oi. Dai ayo. Oh. Oi. Oh. Tiara. Yo. Wae mati aku. Oh iya. Mas Trama Sidam Sekaring Bawana. Kula nuwun sewu. Dereng ngantos kula purna anggen kula amejang dumateng mun Raden Anoman inggih Raden Senggana. Kula nuwun sewu, kula kinten bilih wonten siswa sanes utawi cantrik sanesipun ingkang abiyantara marang resanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Nanging kula nuwun sewu sareng kula tingali sartanipun kula titik menika mboten pangling kadidene rawuhipun Nalendra Ngawangga Sang Narpati Karna Basusena. Sinuwun sak rawuhing ngandika ingkang abdi pun Kesawa Sidi ngaturaken pambagya raharja tuwinasung pasegan Wanakrambi. Sinuwun karna jagat pangestu karo wayah perkara jagat wela dalah. Lah kok ora ngira yen to kowe wis tepung karo aku Kesawa Sidi. Inggih pangestunipun kula sampun tepang kelawan jengandika. Awit jengandika menika kula nuwun sewu pancen Nalendring kun ingkang kondhang mukti ngawibawa Nyukrawati mbau dendra duk-deng samalading sartanipun nggadahi kasekten linuwih. Sinuwun mila sak rawuh jengandika mugi manggih karaharjan. Ya slamet praptaku ana ing pertapan Arga Kudharunggu kene Begawan Kesawa Sidi. Inggih menika mboten mangling ugi ingkang rawuh wonten ing mriki ingkang nderekaken sinuwun Prabu Karna. Mboten mangling menika pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna. Kaya Wasidi. Aku sing ngabiyantara marang rasamu. Inggih menemban wilujeng rawuhipun. Ya. Slamet tekaku ana pertapan Arga Kudharunggu. Edan ana pertapan kok gedene kaya ngene. Inggih, ora ana kayune siji wae sing maoni ora ana. Oh, ning atase kowe kemeng pendhita gunung. Ngibarate kowe iki ora buntas kawruhmu. Ngilmumu ki mung sithik. Nek to dikarep Begawan Durna apa mesti isih dhuwur Begawan Durna. Ning kok malah biya-biya pertapanmu gedene kaya ngene. Brawira kaya ngene. Mongko siswamu ki ya akeh. Nganti ngalahke siswane Sukalima. Sing maune padha arep suwita markesaning Begawan Durna dadi pindah suwita kabeh ning sekolahanmu iki. Inggih penemban kula nuwun sewu. Oh pancen edan kok. Pendhita kok iso limpat kaya ngene, murid akeh. Mongko sandhangane mbah kalah karo Begawan Durna. Karang pendhita mung pendhita desa. Bapak Durna kula aturi kendel rumiyin. Iki mlebu pertapan kok kaya mlebu kebun binatang. Eneng munyuk barang, eneng gajah.
eneng manuk burung eneng ula barang ula ya ana nang kene maneka werna pertapan kok kaya kebun binatang gembira loka inggih awet sedaya menika kala mau kula lampahi kanthi kelasing penggalih tulusing manah kula dados sinten to ingkang badhe suwita marang saning ingkang abdipun Kesawa Sidi kula sumanggaken sartanipun anyecep ngilmu kula sak wontenipun lan sak mangertos kula ya pol wis pol klasamu piye nganggo klasa mendong sekali mawe kalah mendong ki larang rasebene kok iki meneng kene barang wah aja kekek kowe kok nyolong saka negara Ngastina sampun mestani ingkang boten mremban Bapak Durna kula aturi kendel nggih pun kek napa perlune kek matur nggih kek ngendika selak bintang tamu ngenteni suwe selak kula kepengin ngonengke lagu Edaya teka Edaya teka Pak Nasu panjenengan kok senengane kok ampun ngoten niku to sinuwun Prabu Karna kepiye Begawan Kesawa Sidi kula nuwun sewu ndamel kejut penggalipun ingkang abdipun Kesawa Sidi dinten sakmenika krana paduka rawuh ngabiyantur mangercani ingkang abdipun Kesawa Sidi ndamel kaget arawuh paduka sengkan datan pepemboyan kula nuwun sewu sinuwun wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki menapa wonten lepatipun ingkang abdipun Kesawa Sidi monggo kula aturi anyendu tuwin andukani sartanipun menawi badhe paring pidana kasumanggaken sinuwun Begawan Kesawa Sidi wonten timbalan sepisan sowanku kelawan Bapa Durna iki nganthi lawan Bapa Durna iki tilik marang karaharjanmu inggih matur sembah nuwun sinuwun ya angka loro sowanku iki ora saka karepanku dhewe nanging sowanku iki dinuta dening ya kuwi Yayi Prabu Duryudana Nalendra Ngastina sinuwun Prabu Duryudana utusan sartanipun dawuh kelawan jengandika supados arawuh wonten ing mertapan arga kutha Runggu mriki ya dasar para nyata sinuwun ngaturaken panuwun dening atasipun kula menika namung pandhita gunung ngilmu kula menika mboten buntas kula menika namung sekedhik ingkang kula mangertosi dene kerawan priyayi agung duh prasasat kadedene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalih kula sinuwun ya sowanku iki diutus dening Yayi Prabu Duryudana supaya nanjihake ana ing sak wewengkoning negara Ngastina kebawat keprintah negara Ngastina kengaran pertapan kutha Runggu kowe lah dalam bareng ndak teliti ndak luruk ana ing kene kok pancen bener ana pertapan ya kuwi sing jeneng arga kutha Runggu kamangka pandhitane ya kuwi Begawan Kesawa Sidi wis pirsa sartane wis tepung kelawan Nalendra Ngawangga kowe lah salah inggih awit sampun kula matur panjenengan Nalendra ingkang sampun kondhang ya lajeng wigatosipun menapa sinuwun mengko dhisik Yayi Prabu Duryudana dawuh kelawan aku yen to panjenengane oleh wangsit sartane pikantuk wisik saka para Jawata yen to anggone jumeneng ratu madeg Nalendra ning negara Ngastina lenggah dampar keprabon negara Ngastina bisa ayem bisa jenjem sartane bisa ayem yen to nggayuh wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Makutha Rama mongko bareng Yayi Prabu ngendika kelawan aku panjenengane ngendikake yen to entuk sasmita sing dadi lantaran tumedhak ing Wahyu Makutha Rama utawa Wahyu Kanalendra niki mau ya mung awakmu ya kuwi pandhita ing Arga Kutha Runggu Begawan Kesawa Sidi apa pancen kuwi nyata bela dalah sinuwun kula nuwun sewu malah babakan menika kula piyambak dereng mangertosi menapa kula ingkang badhe dados lantaran tumedhahipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Makutha Rama sinuwun bela dalah mula kang saka kuwi Begawan Kesawa Sidi
Gandeng Wahyu Makutha Rama kuwi ngendikane Yayi Prabu Duryudana ding sing dadi lantaran tumedake ya kuwi mung sira pribadi. Mula Wahyu Makutha Rama ndak jaluk kanugrahan iki mau ndak jaluk. Lana sukulan penggalihmu Wahyu Makutha Rama iki ndak jaluk supaya Yayi Prabu Duryudana nggayuh sartane kedunungan kanugrahan iki mau Begawan Kesawa Sidi. Bung Mas Rama sidam sekaring bawana kula nuwun sewu. Sinuwun kula nuwun sewu. Tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan ingkang nedya nggayuh wahyu menika mboten kok sarana nyuwun. Sartanipun mboten kok sarana peksa jalaran kedunung tiyang ingkang kedunungan wahyu menika dipun sababaken saking piyambakipun piyambak ingkang ngupadi. Kersa laku priatos tapa brata nggayuh kanugrahan teteki semedi sartanipun laku prihatos nanging kenging menapa paduka menika kula nuwun sewu ing atasipun derajatipun Nalendra teka paduka nyuwun kanugrahan kanthi sarana peksa kula nuwun sewu sinuwun lepatipun ingkang abdipun Kesawa Sidi menika menapa Begawan Kesawa Sidi inggih wonten timbalan. Kabeh iki disababake merga saka pertapanmu ya kuwi arga kutha Runggu iki kebawat keprintah ana ing negara Ngastina. Arga kutha Runggu iki wewengkone Yayi Prabu Duryudana wewengkon negara Ngastina. Mula gandeng kowe wis gelem sartane kowe wis mapan kowe ngedeke pertapan ana ing arga kutha Runggu mongko kebawat keprintah negara Ngastina. Gandeng kowe bakal metedhake wujuding Wahyu Makutha Rama kowe kudu gelem menehake. Kowe gelem ora gelem kudu suwita marang Sang Yayi Prabu Duryudana merga kowe wis nunut ngeyup kamukten. Kowe wis ngeyup kamukten ngeyup mukti kowe uga mangan wulu wektu negara Ngastina. Nek ngasih kowe ora gelem menehake kanugrahan Wahyu Makutha Rama mendah dosa apa sing bakal ndok sandang Begawan Kesawa Sidi Anoman Pracandra Seta Cecak Rawon kapimendo senggana Tanu Prawata Wiladala kula nuwun sewu sinuwun sareng kula mirengaken sareng kula midhanget pangandika paduka kok sajak merkitik penggalih kula. Lho. Iki Anoman sowanan ning kene. Ih, kula suwita mangersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Malah salah. Kowe suwita marang Begawan Kesawa Sidi ki sing kok oleh ya apa? Kowe arep nggayuh Wahyu Makutha Rama kowe ora bakal entuk. Kula nuwun sewu. Ingkang kula gayuh menika mboten kok kanugrahan nanging kula namung kepengin mangertosi benjang menapa puputing yuswa kula nanging kula nuwun sewu kula midhanget pangandika paduka ingkang pungkasan menika damel panas damel kejut penggalih kula ning atasipun Sang Begawan Kesawa Sidi menika ingkang kula suwitani ingkang kula ngabekteni teka paduka wantun ngancam marang saripun Sang Begawan Kesawa Sidi. Merga pancen Begawan Kesawa Sidi luputipun wonten ing pundi? Siji Begawan Kesawa Sidi kuwi ngedeke pertapan ya kuwi arga kutha Runggu iki kebawat keprintah negara Ngastina. Angka loro Begawan Kesawa Sidi ora gelem menehake sartane ora gelem maringake kanugrahan kang winasten wahyu kamulyan. Tiyang kang badhe nggayuh kanugrahan menika mboten kok sarana nyuwun mboten kok merga dumeh pertapane Begawan Kesawa Sidi mapan kebawat keperintah pemengkon negara Ngastina. Banjur menapa ingkang dipun gadahi dening Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng paduka suwun menika mboten satrepipun jengandika menika Nalendra mboten limrahipun Nalendra menawi ngendika kados ngaten Wiladalah senggana ya cetha kowe sing dadi pepalanging Prabu Karna. Kowe cetha sing dadi pepalanging Prabu Karna nggone bakal nggayuh kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama ya aja takon dosa tak enteni tulung kedheping meninggal
tak enteni ning sak jabaning pertapan Begawan Kisawa Sidi ora minggat saka pertapan Arga Kutha Rungga takon dosa keparat. Oh, nadalah. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimbangen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping ngaluyup kula nuwun sewu sak pengkeripun sang nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena sareng kula wis padhakaken kok wonten wujudipun sukma yaksa mongko menawi kula sawang cat katon cat mboten lajeng kula mboten pangling menika kadedene sukmanipun risang Raden Kumbakarna ora salah bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan penemban kula sowan ngabiyantara marang ngersa jeng andika penemban Kisawa Sidi kula kekalangan Malaya kula menika ngupati pandhita ingkang saged mangertosi babagan lelampahan kula ora dalah nyatanipun menika kula sampun sowan wonten ing pertapan Arga Kutha Rungga tetela lamun paduka ingkang mangertosi kelawan lelampahan kula inggih Raden Kumbakarna kula nuwun sewu wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki sepisan kula menika nedya nanjihaken babagan kasuwargan kula menika namung nyuwun supados dipun tedahaken wonten pundi kasuwargan sejati kula sartanipun wonten pundi sinten to ingkang dados lantaran anggen kula badhe pikantuk kasuwargan sinten to ingkang badhe mangertosi kasuwargan kula lan sinten ingkang dados dalan pati kula Begawan Kisawa Sidi kaget risang kapirang urinanggul kinempet kempet dosa retnaning bawana ila dalah Raden kaget sotaning menggalih kula dene paduka menika ngupadi kasuwargan nganglang jagat ngupadi sartanipun budidaya kasuwargan paduka menawi tetela mekaten kula namung saged mangertosi kasuwargan paduka menika namung saking lantaran Sang Begawan Kunto Wibisana wonten ing pertapan Candramanik mila saking menika menawi jengandika Raden Kumbakarna nedya nanjaken sartanipun kepingin antuk kasuwargan kula aturi sowan ngabiyantara marsing Sang Begawan Kunto Wibisana Raden nuwun pamit peneban dalah Raden kula nuwun sewu paduka suwita marang ngersanipun ingkang abdi teka malah wonten kawontenan ingkang kados mekaten mboten dados menapa menemban jalaran sedaya menika kula ingkang angladosi dumateng pangantipun Sang Nata Prabu Karna Basusena nalindra ngawangga mula kula ingkang kedah mungkasi mila saking menika
kula pasrahaken pasrah borong marang ngersanipun Risang Raden Senggana. Babakan katentreman wonten ing pertapan Arga Kutha Runggu kula pasrahaken dumateng Paduka Raden Anoman inggih Raden Senggana. Ngestaken dawuh Paduka badhe kula cangge nggo jimat sartanipun kula mboten badhe suwala mrembahan. Mlugeng saking menika Raden gandeng sampun purna jejibahan tuwin pawiyatan madening pertapan Arga Kutha Runggu. Jengandika Raden Anoman kula aturi mbibaraken pasowanan sangjaning para siswa sangjaning para cantrik kula aturi bibar. Anggenipun samya seba kula aturi mbidalaken nuwun ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Ingkang ngantos-atos sampun kados lare alit Raden Senggana. Soro tambur miang suling pepandhen talutek mewah bandara kae kondo mawarna-warna pindho saladyan asri kawuryan Bapak pada jadi kucing putra pun selo begitu masuk jauh bapak. Paman kula Jumadung dawuh. Paman kula Jumadung dawuh. Wadalah. Paduka ngawe sangjaning para putra Sata Kurawa. Wonten ing mriki wonten sak njawining pertapan Arga Kutha Perunggu. Paman ingkang putra pun Satama Jumadung dawuh. Paman ingkang putra pun Citraksa Jumadung dawuh. Lah ta. Dewe Cit. Pengestunipun dhewe wani. Oh. Kula niku dhewe wani, nyanti-nyanti dhewe waton ngesadit. Wani. Oh, ngono. Nggih. Citraksi nanti. Mumet ndase. Oh, sebabe. Wingi entek tengkleng 3 kursi. Oh, ngono. Salahe ajak-ajak ya ngono kuwi cumleng ndase. Ya karep iki arep enggak gawane Mas Endringa bareng tekan kono arep disuguh mie ayam. Oh. Malah wis wareg aku. Oh ya ora apa-apa syukur. Batine waduh lah sirku ki arep tak suguh mie ayam walah wis wareg ya Mas. Ning batine liyane meneri ditku awet ora metu. Ha yo iki seneng ora. Aja kaget kowe kabeh tak awe
Mergo pancen aku didhawuhi dening anak Prabu Karna Basusana ing Ngawangga. Wigatosipun supaya murungake anggone Begawan sapa kae mau? Begawan Wasidi. Kesawa Sidi kok Wasidi nana. Begawan Kesawa Sidi pandhita ngarga kutha Runggu supaya minggat saka negara Ngastina. Sebabipun kados pundi? Mergo Begawan Kesawa Sidi ora gelem menehake ora gelem numedhake ya kuwi wujuding wahyu makutha marang saning anak Prabu Duryudana. Mula sing tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Anak-anakku para sata Kurawa kabeh budal kinen ngusir kelawan Begawan Kesawa Sidi kae mau. Nggih caket dawuh. Ning menapa boten Grekasa? Ngrekasa sebabe piye? Nika niku najan tumpuk pendhita gunung ning nika niku duweni kasekten luwih. Kula nuwun sewu mboten kok kula kebecoco kula wae lho, Man. Kula wae niku mung coba kawan berkala. Napa melihat sing mungsuh pendhita sekti karitak jajane perang. Nek kula niku pun iso ngerti nek nika niku janjane pendhita sing pancen apuh tenan. Njur karepmu kuwi, kowe arep wegah ngono kuwi. Nek kowe pancen arep wegah ya wis kowe balya. Ora usah melu temandang. Melu tok ngebak-bak iblis. Temandang gawe ora merantasi. Minggat kono nek pancen ora gelem. Ah wis nampa nare padake ora. Wah hehe. Durma gati iki. Wah aku apa aku ya mangkel jasane. Wah jan wis kono nek kowe ora gelem nglakoni gawean balya. Bali ora apa-apa. Bubar limbuhan ming micek. Waduh. Nggih kapucen paman nggih karang niku ora. Wis anggere kowe karo Kartomarma kuwi wis. Kuwi paling mosok Kartomarma kuwi. Cakepan ora sak penere malah dienggo. Rambangan Durma malah rambangane pocong. Durma gati gundulmu atos. Wis tata-tata samapta ing gati sawega ing diri satama wonten timbalan budal tengaraning para wadyabala nun ngestuaken dawuh nyun pamit badal pasilan paman padari sembudi ya angkat sang prawara kusma makara gra kumewang adari semaraning tataku mura para pancriting turangga bendhe peri munya sauran mangungkung pracena mangkat ing prang kambira tyasing prajure
Candra Seta cecak rawon kapimendo senggono tanu prawata Wedan Kartomarma lan Kurawa 100 dampyak arep tumuju yang endi? Oh alah dalah Anoman ngaglah bergagah kaya ondo mentang kaya gandewa. Menungso ora tatanan kowe. Ayo. Begawan Kesawa Sidi kon mundur kon wurung anggone dadi pendhita. Oh ning pertapan Arga Kudharunggu. Apa apamu aku ora nrimake yen to ngasih sinuwun Prabu Karna gawe cintrakaning sesembanku ya kuwi sang penemban Kesawa Sidi. Apa apamu? Aku ora nrimake. Ayo Kurawa 100 bali bakal tak gulung genderamu. Tak rungkat kabeh gamanmu. Oh babu. Ora menake Begawan Kesawa Sidi sartane Wahyu Mekutra Maja takon dosa mung suwe Kartomarma. Ayo ndak ulungke Begawan Kesawa Sidi waton wis gemlundrung sirahe Anoman. Wala taala leno pangindapun tebak dadamu lakon randha bojomu enggene marganing patimu Kartomarma. Oi ah candhak siramu yo oh iya antem sisan Sambato Kartomarma. Hos. Edo yo. Candhak siramu yo. Oi. Oh iya. Ayo. Acat. Aduh. Oh. Ayo. Oi. Ujar Ayo jar duh mati aku Ayo aduh yo mati Ayo san oi Ayo, duh pajak Sambato As sikap Ayo oi Ayo
Gogodo. Astoido. Hai tan ulus. Mati aku. Oh iya. Munyuk Anoman jaran Sotama hus. Edan menungso ora tatanan. Ayo dibegawan ke Sawa Sidi. Bakal tak bondo tangan tak krincung sikile. Lebokke pakun jaran wis wani. Ngowawahi pernatan Ngastina. Ayo. Langkah ono batang Anoman modjar aku tibano jar iya oi padaku aduh Sambato ora bakal iso regalangi kerjane Anoman kowe ayo Sambato ayo siap meluncur. Hei. Wow. Edan Mahman, kula kawon. Kowe iki mungsuh begawan ki Sawa Sidi kalah. Ih, kawon. Senes kok begawan ki Sawa Sidi ingkang kula ingkang kepanggih kula wonten ing pabaratan. Njur sapa? Mboten ngenten menawi Anoman wonten mriku. Ya, ana kethek putih kok ora modar-modar. Kowe kalah mungsuh Anoman. Ih, kawon. Nadyan to sampun sepuh nyatanipun digdaya mboten. Wah, mboten kanten-kantenan. Pun man kula sumanggaken welah dalah. Wis kana mundur. Kurawa ora enek sing kenek dindelke siji-siji ya. Iki ya ngono Satama anak jaran hus. Toko-toko wis diece. Asem tenan kok. Menang apa kalah? Ha kuwi kalah. Ha nek menang teneh ora babak bundas sirahe. Mungsuhmu iya Anoman, Mang. Mungsuhmu Anoman iki. Wah, edan. Kula aturi sumanggaken. Elah dalah sapa iki sing urung maju? Kula dereng maju, kula pun suwe boten maju. Biasane ping mundur terus. Oh ngono nggih, pun bakti gatriku kula cengelake panuh kabeh. Weh. Nyemplot banyu cak gelem ini. Lulus. Iki kene balang to iki gajah iki. Berita kehilangan mbok bilang gembira lu kok kehilangan gajah. Aja ngawur-ngawur hayo. Tandingmu gajah setu bondo. Wah iki. Ini liyane mungcuh telbulat ini. Ah nek pancen ku arep tanding musuh aku ya. Srutuk mongso wae. Ya. Mati jago, gage jago mati.
Malah nyemplot-nyemplot balang ulung wayahe yane nyemplot ku ulung wayahe. Ulung wayahe nyemplot. Nyambut gawe cike. Cak geleme dhewe wae kaya. Nek pancen kowe iso nrenggalangi kridane gajah setubuh tumur kae ketampar kok ijak mudar. Wah, ya wayah. Kunjeli peti bala-bajiku. Kok guru krungu suarane teng gedebuk. Ora ana peperangan apa-apa iki jane ning endi? Lho. Dur. Kok wis mundur. Pun mboten maju. Oh. Ane jeneng nek mundur ki ya ora maju kok senenganmu kaya. Nggih, Pak. Mundur teratur badhe kelaran. Oh. Kowe nek rak wong apa story wae mboten. Iki ki berlaku nggih perang. Oh. Mundur mbangane kelaran ngono ki lho. Apa ngono? Mula prinsipe bocah-bocah saniki kok ngoten niku. Apa ngono? Wis diblokir nomor ganti nomor WA meneh. Nek wis kaya ngoten niku lak pun ora dialgahi to, Man. Ha iya. Wong mundur mbangane kelaran. Ha iya. Pun kula semanggake. Dur, arep maju Wala taala. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Anoman. Sinten? Mungsuhe Anoman. Sik nak lingguh ora krungu kula. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Anoman. Wah, ora dalah. Mungsuh Anoman. Kepiye kowe apa wedi? Mboten. Apa kowe jirih karo kethek? Mboten, babar sari babar pisan mboten. Babar sari senengane ora. Kowe rono arep golek mie gacoan seneng sampean ki senengane ora. Wah, ora cetha wae senengane ora harak tenan to bis digolunga. Senengane ora. Mungsuhe Anoman. Wala taala. Liyane Gajah Setu Bondo. Karo Garuda Mahambira karo Naga Kuwera. Naga Kuweraken mboten Anwora. Sampeyan kalau kula basa. Wah, Man, bengi iki rada nyantai sebabe rada lomba ya tempone. Kowe njaluk banter yo men kok dibanterke. Nggih. Ning kowe arep maju apa ora? Mengerian. Anoman iku kelebet kadang tunggal bayu. Ya. Teniku isine enten Naga Kuwera, enten Gajah Setu Bondo dan ada sapiturute. Tengeriku enten Werkudara. Liyane kadang tunggal bayu liyane Werkudara niku mboten enten sing sengit kalih kula. Ngono. Nggih. Anoman niku kalih kula niku kanca. Lho. Kanca gulang-gulung ngalor ngidul ngulongetan. Sing kula satrune niku wing Werkudara. Dadi arep kadang tunggal bayu maju kabeh. Wah, kula gah nanti. Ora kok kula wedi. Ning masa karo kanca dhewe ya arep gelut. Wah, ning nek sing maju kadang tunggal bayu Werkudara. Wah, niku nembe kula gliak-gliak. Ngoh, dadi kesimpulane. Wah. Ayo sing cetha nek sampean ngakon kula mungsuh Anoman niku ming percuma. Kula ale Anoman rono masalah apa-apa. Ngoten lho. Kula sing dimasake ameng kalih Werkudara. Nek sampean ngakon kula maju mungsuh Anoman niku ming percuma. Ora ana nyatane, ora ana kasile mengke ming wedangan. Untu-untuke kepethone niku ming wedangan. Ora sida mawon. Mangsa boronga kula niku kalih Anoman kanca kok padha. Pun. Mundur mawon. Mboten enten sing iso dicagake saking para sata Prampun. Koko Prabu Karna kasumbanggaken Koko Prabu.
manus maning jajalan sukertaning bawune iblis lanat menungso ratatan Begawan Kesawa Sidi Anoman kowe ngobrak-abrik barisaning Marasata Kurawa ya kowe iso menang mungsuh Kurawa ning kowe ora bakal iso nrenggalangi kridane pusakaku Kiai Gunta ayo aja takon dosa kowe kuat nadahe pusakaku aku meguru karo kowe 20 taun keparat penggati kocape mangke risang Anoman yo risang Senggana mulat Sang Nata Prabu Karna Basusena ing Awangga anglega Kyai Kunta den lepasaken wonten ing Jumantara tangga penggati risang Anoman ingkang nedya den tamaken dening Sang Begawan Kesawa Sidi den saut dening Sang Senggana kocape mangke den beto waduh mati aku waduh dalah kados pundi nggih wah edan wah mboten entuk damel paman sabaraning damel anggenipun badhe murungaken Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng kados pundi kula nglega Kyai Kunta malah dening Anoman dipun saot dipun beto wah kula edan paman wah edan tenan menawi kula mboten ngesta wujudipun pusaka kula Kyai Kunta wah ngibarat sampun pepes bayu kang tapis manah kula mboten gadhahi kegiatan nata ngawangga sampun mboten gadhahi kegiatan lajeng ngersa padu kados pundi mboten wonten srana sanes kejawi kula teteki mumuji marang ngersaning dat kamulwing dat nggih lajeng keparingipun Kurawa kula aturi wangsul kula aturi bidal kondur wonten negaring Astina ngestaken dawuh nggih lah Kurawa ayo bali Nalendra mbok marma sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya wah edan manus maning jajalanat wah nganti ora duwe kekuatan Prabu Karna merga nglabuhi tumrap Yayi Prabu Duryudana ya ning ora dadi ngopo kabeh wajibe tak lakoni aku bakal budal menyang ana ing alas Gardapura bakal meminta marang saning Jawata supaya pusakaku Kyai Kunta bali menyang ngarsane Prabu Karna Basusena nggih anakku lanang bisa warna aja kaget sira tak awe marang ngarsaning Pun Rama ndak piji dina samengko iki inggih Rama Prabu damel kejot penggalipun ingkang putra pun bisa warna sak menika paduka ngawe ingkang putra wonten pertapan Sandramanik menika wonten wigatos menapa bisa warna nggih wonten timbalan apa aja kaget pancen ana wigati sing bakal tak aturake kelawan sira anakku lanang cah bagus bisa warna kepareng kula nadhi majanggen kula sowan ya ndak sumanggake nggih anakku bisa warna sak temune pancen ana bab wigati sing kudu tak aturake marang sira anakku cah bagus bisa warna ora Prabu tumunten kula aturi paring dawuh nggih bisa warna wonten timbalan wis kaya wis purna jejiban panjenenganing sono ning Madyapada kenging menapa paduka paring dawuh mekaten ateges wis wanci lumengsering keprabaning Prabu Bisawarna ana ing negara ing Singgela mula kang saka kuwi nggih Pun Rama bakal ngupadi kasuwargane Pun Rama bakal manjing ning kasuwargan jati sira anakku Bisawarna ndak jaluk supaya ngenteni
lungguhipun ramamu Kuntawibisana ana ing negara Singgela lungguh dampar kencana ning negara Singgela ngger anakku punapata mirahing sun tuhu dahatan pokarya sengkang rinemekan Gusti gelung rindu sak sekarnya Aduh Rama Prabu sewu-sewu kalepatan kula kenging menapa kedah paduka ingga sak menika paduka nedya ngupadi kasuwargan jati panjenengan ya pancen mbok menawa wis kodrating Gusti pun Rama kudu ngupadi kasuwargane pun Rama waduh wis ora suwe-suwe mesti sira sing bakal gumanti keprabone pun Rama waduh Rama Prabu kula nyuwun pangapunten menawi kathah lepat kula anggen kula ngabekti kelawan jengandika anggen kula misungsungaken sedaya kemawon sedaya kekirangan kula nyuwun pamit Rama Prabu wis ora sah suwe-suwe ora sah kakang gunem sing tanpa guna mengko mundhak gawe sedhiye pun Rama iki nyuwun pamit Rama Prabu nyuwun tambeng pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger anakku bisa warna Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana mergana samirana lan warayang adalah bujleng-bujlenge bis lanat padha jek-jekan ya iki pancen sing tak goleki ya iki pancen sing tak goleki mremban daturi paring dawana ngendi dunging kasuwarganku wela dalah Raden Kumbakarna iya nek kowe ngopadi kasuwarganmu kowe kudu goleki dununge panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara ya dasar para nyata kowe suwita marang saning Raden Werkudara njaluk pamit aku pati saiki Sumangga hanggro sesumbar mawa lindru bumi gonceng kumelu dukuntur katok bong tumembak banyu kanggo mambang Bapak ngawe aku ngetok aku sekor agama napa Bapak? Wila dalah Nuraga ana dawuhmu apa? Sukardo ana dawuhmu apa? Angkara lan Ludra ana dawuhmu apa? Ana dawuhmu apa? Wis titiwancine awake dhewe kudu pisah mergo pancen panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwarganku wong sing bakal nggayuh kasuwargan jati kudu icul seka hawa papat ya kuwi supiyah amarah mutmainah lan alwamah mula kang saka kuwi kowe golek panitisan kowe ngupadi panitisan pengawabane kang ditulke para kawan. Yo.
ora sasuwe-suwe gage budhal dina iki panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwargane panjenengan ingsun. Oh, papat kowe kabeh. Wah ya wis digoleki wae. Satria pengawak banyu. Bagus jarene ditutke Panakawan cacahe 4. Goleki mlaku mangetan mbok menawa ketemu. Ora sesuai digake buah budal dina iki. Marga den prayitna semuriris semuriris eko kali embel gegek ugek sadulita emlek ndara kula ndara Janaka paduka meji dumateng bisanipun ingkang abdipun Semar Badrana ya den aturi paring dawuh wigatosipun menapa ndara Kakang Semar Badrana wonten timbalan ana ngendi dununge Bagong Kakang napa mboten enten ora nala gareng nuwun. Bagong apa ora melu rene? Truk. Nesu kaya kagol amen. Sakekle tumindake kok, tumindake ora apik ki ya men ngono kuwi. Wajibe dielekke. Dielekke ora kena ya wis arep piye meneh. Ilang-ilangan nduk sitok ora masalah rek. Ya nganti kaya guru sitok kuwi. Bapak kon gawe adi meneh gawe dhewe. Ayo tak kesenengan bapak kaya senengamu kaya ora. Ngene ora. Men mikir, men nesu, men kagol ora masalah. Wis bengi iki ora ana Bagong ngerol, bengi iki ora ana Bagong gleleng ora ana. Wis men mikir sik, men mikir bocah iki. Dipikirane men mikir, ora men gedhe ndase tok uteke cilik. Men kanggo. Oh ngene iki. Iya, ning mangsaku iki ya ketegelen piye? Leh ku ngandani wis nganggo cara alus, leh ku ngandani wis nganggo cara ana sing mudah dimengerti, mudah ditampa ngono lho. Aku ki yo ngerti. WA-ne Bagong karo bose ditransfer di semene ling ngedum ning awakmu barang kelebune tenaga-tenaga ki. Kok ming semene ki tak sawang ki seliring adoh.
Apa ya? Iya wis tak omongi. Nek Bagong turu kae HP-ne tak jaluk. Apa ora disandi? Disandi yo ngerti aku. Wong sandine wing tanggal lahire Bagong. Apa ya? Heeh. 30 04 08 kuwi. Apa doro bojone Bagong? Ha ya wis men mbok menawa kuwi. Aja nduk omongan sak geleme dhewe para. Ngapunten iki ngantos masalah pribadi kula buta teng mriki Den. Kakang Semar, kula dina sak mengko ayu dherekno aku. Lumarep ana ing pertapan Arga Kutha Runggu, sowan marang ngersane Sang Begawan Kisama Sidi. Njaluk sartaning gayuh wujuding budidaya wujuding wahyu Mekutha Rama. Ya wahyu kanalendran Kakang. Mareka den prayitna semuriris seka balik Mboten sadangu-dangu waton resik lahir batin paduka. Sampun tulus lahir batin padu anggenipun badhe patung gayuh wujudipun wahyu Mekutha Rama paduka mesti badhe gayuh wujudipun. Mila saking menika slaweteng kula ngelih nganti omong wis sasar susur. Awi kula dhehaken sowan marang saring Sang Begawan Kisama Sidi Den. Mulan mara Sang Arjuna semono kang kamanungsan. Pandhawa tata katewe sraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang Pancabayu wisikan makulingan lima. Raja Sadi sapeke perbatang Gus. Sapa dadi jenengmu? Ana satra bagus tanpa cacat ngadangi kelawan lagune. Hawa papat kang bakal tumuju golek kasuwargan, golek panitisan. Satra bagus tanpa cacat ngaku sapa jenengmu Gus? Takon karo aku ora duwe jeneng. Banjur sapa? Aku nanging duweku kekasih. Sapa kang dadi kasihmu? Panengah Pandhawa satring Madukara. Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ya Permati, ya Permati. Ya Janaka, ya Janaka. Sing mburi awake gedhe dhuwur. Aku tak melu aku iki absen kaya iki ya. Melu. Takon karo aku Petruk Kanthong. Lho, Petruk Kanthong kula. Iya. Sapa ya aku ya nek? Gak karepmu. Petruk Kanthong Blong. Petruk Kanthong Blong. Bel keduel beh. Iya Tontrong Sot. Ya Tontrong Sot. Ya Lincak Swela. Angkring Dimeja. Sendok Maruta. Porok Tirta. Sambel Wiyaka. Alah perkakas warung tiga kabeh. Ngelih padak kira. Sing mburi dhewe tangane ceko matene kira sikile becik awake cilik sapa sing dadi jenengmu? Aku tak melu mari Kang mari. Takon karo aku Nala Jaya Tungkluk. Ya Setra Pawira Prambuyan. Ya Sang Jaya Klithik. Ya Sela Blekiti. Ya jenenge medeni ning kok. Mbah wong ora medhasi lah. Sing mburi dhewe. Sapa dadi jenengmu? Wong Kanegara aku. Ngawur ora. Takon karo aku.
Sapa jenengmu? Daya. Daya. Yo Bagong. Yo Bagong. Yo Michael. Oh. Yo Pintu. Yo Pintu. Yo Juang. Yo Juang. Yo Dobleh Kencana. Ya Dobleh Kencana. Bari takon karo kowe sapa jenengmu? Takon karo aku hawa papat karo kadang-kadangku bakal golek panitisan. Mula Raden, aja ngedangi dalanku, aja ngedangi dalane aku kabeh iki sakadang. Ora kena ngadangi dalanku, aku bakal lumarep ning pertapan Arga Kutha. Ora kena manjut kudu bali. Apa kelakon aku wani mateni karo kowe? Maju jangan banting kalau sabarke perebatan. Aja ning sampyuk kuwandamu mati tidak aku cokot. Siung pengapit panas aku. Maju jangkah ra bakal tak tinggal loncat kowe kabeh. Mareka den prayitna semuri reseka kali Dityani Gandayani. Lurusana kok mundur. Kenging napa Gus? Edan Kakang Semar. Wah ora kaya adat saben yen aku ketemu kelawan buta-buta. Sing begal kelawan lakuku lah kok teko iki digdaya timen. Mokal sampean kawon. Karang sedaya buta papat cacahipun menika hawa menungsa. Niku hawaning menungsa sedaya. Sepisan nika sing rambuté abang nika. Nika jenenge hawa amarah. Menika abang nek ora iso ngendhalekke utawa ora iso mengontrol sing werna abang menika kala wau entene mung kepengin muring-muring mawon. Nika sing rambuté kuning kaya gedang goreng nika halu ambah. Mangkono Kang. Nggih.
nika kepengin ming anu hawane ming ojo-ojoki madang terus. Sampeyan mboten iso ngendhaleke ngoten niku, mengke dadi lemu kaya sing bonang niku. Sing ngendang barang melu keguyu sing ngendang barang. Lajeng menika ingkang werni cemeng menika. Menika ingkang mujo awaning kesenengan. Lajeng ingkang pethak menika naminipun apa to Le? Mbah aku ra idep. Ae pokoke nika hawa sing sae. Niki kula nembe ngelih nembe ngantuk agek ra iso mikir. Ngeling-eling niki buyar kabeh. Ya ora dadi ngopo. Ah mulane ajeng nandingi buta papat nika cacahe niku gampang. Sampeyan mung muja Pancaka Suci mengke pun otomatis masuk ke dalam nomor handphone Anda. Terus saking menika jenengan kedah nyuwun nomor WhatsApp. Supados samangke kenal, supados samangke menika. Saged sesawungan utawi samangke malah saged panjenengan saged dados judhonipun. Ada mboten ngaten menika, jenengan mboten nyuwun nomor WhatsApp, malah gelo. Monggo wayune ora sebet. Panjenengan niku wela dalah Kakang Semar kok malah turu ya tak tandangane Kakang. Sigra muja Pancaka Suci Sang Raden Arjuna. Kocaping mangke hawa papat hawaning menungsa, sipating menungsa, nepsaning menungsa. Dupi mulat Sang Raden Arjuna. Dupi pirsa sartanipun midhanget pangandikanipun Sang Prabu Kunto Wibisana inguni. Tanggaping gati mangertosi bilih menika panitisanipun hawa papat menika kula wau. Kocaping mangke sigra mancing angganing Sang Raden Arjuna. Don al selesai semuanya. Selesai semuanya ki apa sampean mboten sangendika. Digelar wancine tumuju wonten ing ngarga kutha Runggodan. Sa
obeng yang ngaruna kadinetraning anggo rapuh sabdaning kukila ringkane kara sageter pintunganing kong lirwu sing bene panca Mas Trama Sidam Sekaring bawana Raden Anoman menika menapa kok wonten pusaka Penemban menika pusaka kagunganipun Nalendra Ngawangga Sang Nata Prabu Karna Basusena ingkang sekawit wingi nedya den neraken wonten janggaring Sang Penemban Kesawa Sidi nanging tanggaping gati kula nyaut pusaka menika lajeng pusaka menika badhe dipun menapakaken kula kantun nderek Penemban Ridho mawur mangapura murahan tengarane ngajurit kong makuru kongso Mas Trama Sidam Sekaring bawana Raden cetha anggon kita madeg pandhita anggon panjenengan dados pandhita wonten pertapan Kendali Sada dereng resik lair batin paduka liripun kados pundi nyatanipun panjenengan tasih kuwates bilih sak mangke pusaka menika anyocok dada kula tumuli kula sak mangke sirna margalayu panjenengan menika ateges ngowah-owahi wadining Gusti saged ing sampun kados ingkang sampun kula aturaken duk nalika pawiyatan agung kala wau judul rejeki lan pati menika wadinipun Gusti menawi panjenengan menika kok tasih meper mobal babaling kanepson tasih nggadahi raos kuwatos tasih nggadahi raos mboten trima menawi sesembahanipun nedya den pulasara luwih-luwih agengipun dipun pejahi ateges panjenengan menika tesih dereng ikhlas panjenengan tesih dereng saged dados pandhita satanipun sanes watakipun Brahmana menawi taksih nggadahi wewatekan ingkang kados mekaten mila saking menika Raden jengandika menika kula wastani kirang awas lan kirang wasis anggen paduka menggalih Raden Yata laruta saking kutha Sang Guru kula yana mutusa Sang Sri Wila dalah manus maning jajalan sukertaning bawana lah kok tekono pendhita sing ngedeke pertapan jeneng pertapan Arga Kutha Runggu mongko wewengkone kebawat keperintah negoring Singgela Penemban sapa kang dadi peparapmu Mas Trama Sidam Sekaring bawana mboten pangling menika Sang Begawan Kunta Wibisana lah dalah kowe wis tepung karo aku inggih wonten menapa dene jengandika merpeki kalian ingkang abdipun Kesawa Sidi lah dalah ngerti yo nggonmu madeg Brahmana iki mau wis nyalahi pranatan hukum wis ngowahi adat liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten marata gage sawangan pertapanmu iki wewengkone kebawat keperintah wewengkon negoring Singgela mula Blaka Suta aku ora sarujuk sartane aku ora nrimake yen ana pendhita sing maning usik-usik katentreman negoring Singgela Begawan Kesawa Sidi Yata laruta saking kutha Sakuru kula yana mutusa Sang Sri
Koko Prabu Karna Basusena kula aturi jugaranggen paduka tapa. Kula aturi jugaranggen paduka tapa sampun ingkang panjenengan gayuh supados pusaka Kyai Kuntawijaya Danu wangsul dumateng asta paduka kakunduraken wonten astanipun nata ing ngawangga sakmenika sampun kasembadan Koko Prabu. Oh lah dalah. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya jagat dewa Bathara jagat pangestungkara wala dalah matur nuwun Yodi. Wah si Adi sing wis nulungi kelawan pati uripipun Kakang. Matur sembah nuwun niki Koko Prabu. Wah edan mendah kaya ngapa besok pun Kakang ngelakon Bratayuda Jaya Binangun. Sebab yen to pun Kakang tanpa senjata kunta besok ana ing perang agung Bratayuda ora bakal bisa babak lan timbang mungsuh Siadi. Wis matur nuwun Yodi pun Kakang ngaturke panuwun. Koko Prabu nuwun pamit. Brahmareh mangusawamya ambrongeng ati karonaning kasawa sedha sang gandha Wastratmaja. Wah ora pangling sukmane Kumbakarna. Wah dalah kowe jebul tepung karo aku Werkudara, cetha aku wong kondang. Wah dalah. Wah ngegungke parang kabisanmu. Wigatine apa kowe merpeki kelawan aku? Ora dalah aku mung kepengin golek kaswargan jati. Aku mung kepengin golek kaswargan jati. Werkudara, ayo aku arep suwita kelawan kowe, aku arep manjing ning aragamu. Ayo. Gelem apa ora? Ayo gelem ben aku ora mider ngubengi jagat. Wah. Aku jeleh nyawang kananing jagat, gempalaning jagat legi asining kahanan. Ayo Raden Werkudara, daturi kersa tak suwitani. Wah. Kowe kelakon suwita kelawan Werkudara waton wis gemblundung. Gulune Werkudara wis gemblundung sira Werkudara. Siasal bangsa barang. Pendirangan kaya wong kae ponokawan kon meneng kae unang-unung ora wansine sinom unang-unung kajengipun to Koko Prabu Ponokawan menika kepengin seneng ki ning wansine ora wansi kaya ngene iki Kresna aku ngono kuwi. Ngapa kowe bingung?
pendirangan. Wah. Au gulemur samu ning ngendi? Mar Semar meneng. Ora gender bae. Kula menika caper kalian. Caper yo caper. Dumeh ditunggoni Anggi. Inggih Kakang Prabu. Janaka ora kepengin. Nggih. Janaka ora kepengin kuwi wis duwe dhewe. Nggih sinten? Siwayanti. Sinuwun Kresna kok kenal Siwayanti barang. Senengane kok sok ora. Ngono Ndara Werkudara niku pun duwangsul pun dukundur. Dumatan. Aku dipethuhi kelawan Kumbokara jare anak arep suwita karo aku. Bareng tak kepruk ndase malah ilang. Tak kedhepake dening netraku. Iki kok ora ngerti lakon kuwi ya ngono kuwi. Macane mangke sok maca naskah, iki sok maca naskah. Kresna kok nganggo naskah. Lho elek-elek ngene iki aku wong ketoprak. Mbok ora edep. Sak geleme dhewe ora. Werkudara. Hawa. Pancen Kumbakarna ki sing dadi dalan kasuwargane ki ya mung si Adi. Wah, aku wegah. Werkudara gagah-gagah bagus e yang ngene ora ana sing nandingi. Kepanjingan buta Asuti. Kumbakarna ki wis manjing ning awakmu, kuwi wis kodranting Gusti ora kena diselaki. Suwargane Kumbakarna ki ya mung mapan ana ing wentise Bima. Petis, wentis. Petis maneh. Jong meneng Semaretan. Aku pengen eksis meneng. Ora klangklung. Ngenteni Pakde Sumarmu ora. Meneng. Pakde Sumar saiki saru semen. Rak geleme dhewe ora. Bacekno Petruk Tegas ora ya biasane. Aku biasanya mbonang ki terus semende awakku terus leren leku mbonang. Apa ora beda karo Semir kuwi angger ngender nangnung angger ngantuk mandeg sik merem sik ler. Wis unik-unik terus yogane dhewe ku unik-unik. Ha iya. Iya wis rak gelemu. Ayo kesuwa. Mergo duk nalika semono mergo dinawan dening dewa mejang ilmu pawakem. Mendrane pun Kakang kuwi merga pun Kakang oleh wewisik saka dewa, pun Kakang kudu mejangake sartane medharake ilmu pawakem Makutha Rama Werkudara. Punakawan Dwedan Jlamrong wonten timbalan Kakang Mas. Tak jaluk gandeng kowe wis nampa wejangan saka Kresna kakangku. Wejangan Makutha Rama iki wejangna mring para punggawa lan kawula kabeh sak negara Ngamartaja nganti sing kliwat ngestaken dawuh Kakang Mas. Oh. Ya. Sengune bapakku. Iya, Werkudara. Endi, aku wejangen. Apa kuwi jenenge? Megar semu. Arep tak kepruk nengok wong tuwa. Endi aku wejangen Wahyu Makutha Rama. Asuti bali. Emoh, urung bali nek urung duwe. Sengune bali. Iya.